super. Iya, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Dimas, channel Jawa Sing Jawa nih. Ya, pagi hari ini kita akan konten lagi, guys. Melanjutkan yang kemarin ya. Beda, Lel. Beda. Melanjut ini temanya bodoh kali. Oh iya. Jadi ini acaranya apa? Ya lo gimana kok pembawa acara kan lo? Lo ada dengan terus ini. Wah ya. Gentar anjing. Gentar ke seladen jing. Ya ini sekarang gini ya. Sorry. Iya iya. Masak. Masak apa ini? Ya. Tiba selesai we. Oh segala ya ampun. Yo yo guys. Masak apa ini? Masak anu guys ya teman-teman. Kita akan masak apa? Masak asem-asem. Wah. Sayur asem. Gimana ini? Mana ini? Sayur asem nanti terus beli ya sayur asem. Pakai sambal, pakai tempe, pindang. Wah. Habis banyak nanti saya bos, makan. Ngene lho, bos. Ya yeah. Tak kibo selesai. Nah. Gelelelele. Iki serius aja guyon ya. Usahakan hari ya, ini ya. Kita serius okay. Bikin konten. Okay. Guyon oleh tapi yo ada waktunya nanti. Oke. Oke. Saiki kowe bose kowe, dadi bos kowe. Iki ning ndi iki blonjone iki? Di plaza. Blonjone plaza. Plaza. Oke. Blonjone plaza. Tapi masake wis mbok anu lho yo, mikir kabeh lho yo, aja aku kon mikir terus. Ini ki. Ya ya bos. Ya. Pikir gue neng di masa eh. Pikir gue bos. Oke neng di. Ya bos. Neng Taman Jati lah. Lah, beh. Gak seneng aku mau aku neng kuno. Gue neng kurang nganu. Neng pengisian besar bos neng ini lele. Pikir neng di. Ojong. Nyahunyu. Di kopi lagi lah. Kemesraan ini kalau di barang. Kada kopiran yo bosnya salah nolak. Orang lek. Seperti ngomong terus aja sampai mandek. Biasane kan anu, beh tempat. Mau aku ning kene kopiran, mau aku yo ora. Kayak kene ning Taman Jati. Yo. Silang. Kowe apa? Aku ning anu, guys. Ning anu. Ini sapa? Ning anu lapangan Mentul, bos. Mentul. Cuman toli gon nek ayah sore po. Yo panas ae, bos. Bos yo yo wes, kowe mau. Kowe baru. Kowe iki bos le aja ngono le. Aku ning anu. Endi? Ning biasa lah. Kemana? Tambak Romo. Ngetek neh. Moro ni siki lawan-lawan ki bene panas moro ni siki. Iki misal aku yo. Yo. Misal ning anu no piye? Sing nggon ka lho, coy. Pasar sore. Cocok ora? Gone adem sejuk. Penting ning. Wis ta masalah pagune santai, bos. Ngono ya. Sepertinya apa dia blondo sih bos. Oke. Okay. Nih bos, mamane bos. Ya siap. BT wis siap urung. Wis siap lek. Blonjone opo ae iki? Blonjone bahane opo ae? Iya, jenenge asem-asem ya gampang wi. Kok kene kono kan mbake kan iso. Jangan asem iki bos iki. Terus gigit ben kapok pisan. Bincang ngecap kamu biar kayak orang ini kan rakapo. Iya. Kamu mati lagi tuh. Bos, wes kene atur kue. Caranya RDW iso. Karena kerja yang mana? Karena angkat tuh. Belum jawab mana kue? Bani apa? Jadi bos sih rapa enak. Wes, ayo lah kopi lagi loh. Kini kene ayo. Wah, sekarang kita sudah sampai di pasar Plaza, guys. Kita akan belanja apa? Selesai. Selesai belanja. Yeah. Kita baru sampai di plaza. Yuk kita belanja di tempat biasa ya, di tempat nyambak. Oh, enjoy. Kita kan masa nanti. Nanti aja lah, empat aja dulu. Besok di bahasa Inggris tidak aku bisa Indonesia. Oke guys. Ayo ngomong terus lagi di bahasa Inggris. Hei, di bahasa Inggris ngomong terus lagi. Iya iya, ini belanja nenggene Mbak Fida ya, sebiasanya. Awak tu belanja dengan anu lo, kau belanja sayur, tempe, terus tomat, ya tomat, yang ambil sambil anu, sambil mentang jangan asam, yora enak, sambil digoreng sambil mateng toh. Nah, ini, si kameranya kayak gini kameranya. Kenapa?
tekan gas. Kan makan enggak aku kan ganteng. Yo nek seperti biasa bojone nek kene tek ning dina apene kono yo nek kono jang. Mas Rizki sakit. Enggak apa-apa. Ngomong ae. Kandane eh mbak aku ngono. Iki saiki bose. Oh bose, oke bos. Kebalian saiki hari kebalian. Sing tas bose. Iki bose kena anak buahe. Iki Dimas Zainal iki. Oke. Pindok kuyuke didol perawi ndak? Yo no. Iya. Wonge sampe batin. Wah, saiki Mas Rizki gelem ngomong. Berarti kan dia udah terkenal karena licik itu enggak pernah ngomong. Kameramennya diatur bos. Iya iki ning ndi penake? Bener bos, bener. Bener bos. Petlet ora mau. Iku senengno lek gak ketok iki. Ndelek mau padal digal. Lah. Plek kuwi. Seneng yo. Beda ngade. Nek lesu ngomong. Kira, Mbak? Ya. Nek lesu ngomong nanti cari makan kita. Duh, bosnya dia ngono gak terima no. Wah. Nek aku lek. Lah. Biasa, sayur. Oh nyambel nek kira sayur asem ambe nyambel. Lah nek kira kambil ngene. Iki lek bos. 2000, Bu. Apaan ya 2000? Parkir. Parkire. Tenan kok. Parkire. Parkung parkire jecenge ngasih ngene. Iki tak tumpakno, Sang. Oh, kandhani to. Tumpakno. Cepet, Gus. Bosan. Sudah, guys. Iki lho. Omong emosi mong. Ora. Gak oke ya sama dia. Ya ampun. Aja sembrono iki. Iya, bos oke. Ora kebaya rumah. Bisa. Tangane sudah kok. Nganu, Mbak. Dekno sing adunane sing pas lho, ben enak. Iya, iso aku muni pas tak rano papa terus tak kira aku. Ya koyo biasane aku saiki ambek mandur gak yakin lho. Mbok kena apa ya? Ya Allah, tuwaan diragukan. Duh, halah tuwaan ra kena go conto go opo? Iya, iya. Wah, nanti aku contoh. Wah, aku saya juga enak sama istrinya nanti. Lu mau di gunung apa? Saya mana sendiri? Uang dari lu. Jadi sayurnya apa? Tekas menengahnya. Kilo, kilo, dasar kilo. Iki mergawe kok malah menengai. Wis landen. Ning cepet. Kok minyak rasane. Aku lek cosplay kowe. Hmm. Mati kowe. Iya ndr ngono. Iya. Kon jenguk no iki. Oke, pas sisine aja ning mburi kono ngomong ning kamera didelok. Ngampune Bu kantorku ancen ngene kok. Dek Dewi. Selamat pagi. Ana bose no, selamat pagi. Selamat pagi. Cek tutup juga. Juga tapi penjualan hari ini lho yo ora. Oh, tutup tapi enggak apa-apa. Enggak mau. Piye kabar e, Dik? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Gimana hari ini? Rame enggak ini? Iya, alhamdulillah. Rancu tutup tapi. Heeh. Monggo Bu, bajuke Bu. Monggo. Kata pantai nek. Kata YouTube ya wi ning terkenal. Heeh Apa sampean umur piro? 19. Mosok? Bentar lagi dong. Apa? Ya maksudnya sebentar lagi kamu sudah apa ada orang yang menafkahi kamu. Wis di pasar turun enggak? Ya doain ae. Wis di pasar lho. Jujur ki. Jujur. Aja guyu mah aku nek guyu. Apa? Masa tuwek ora kena nggo contoh kok melok-melok ae iki. Ora kene. Kalau sayur wis purung dadi anu. Wis aku tenang, kowe iki bibe dhisik. Lah yo ndang. Ndek iki bareng dibales por dokir. Sampean kae nggo bales sak yo. Dibales, guys. Pacar apa WA ne? Lah wong wis dipacari po. Wis pacar kok. Oyok le, kok ya lah nggih pacar. Oyok oyok, ala pacare gak lucu kok kowe. Iki lho, kok blesteran marmut Afrika. Apik iki yo. Apik iki pacaran. Apik ndi? Apik pacaran mau jajal ndelok fotone. Candi pacar duwe lho. Pacar gak duwe, pacare elek mesti. Ora wani mesti. Karaku manis ndi? Karaku manis ndi? Manis aku. Candi pacaran, Mbak. LDR Mas. Heh? LDR. LDR. Ala ojo ae ojo. Merantau. Iya. Ojo ae. Kesempatan dalam kesempitan. Lunga ditinggal. Rapi. Waduh. Lunga ning ndi bojo pacarmu? Ning aku.
masa dia pacar tenang kan lah. Nek ngomong aku di ngurung ya. Janji sih jajal piye. Ya aku meni. Di ini ya aku chat sama dia tok, guys. Nek nek ngomong dia pacar. Weh, nek nek balesi suwi pracing. Ya lumayan dia itu di pacar kok nek urung di pacar ya cepet. Balesi, tapi sak bar pi lah ora dibales sampai saiki. Masa iya gak dibales? Iya. Wah. Delok chat nomorku cek ora aja mbok blokir apa apa? Enggak, gak tempel. Alasane apa kok dadi? Ya ora diblokir paling gak di-save. Alasane apa kok ora mbok balesi? Di-save ora ngono. Gak di-save paling. Ya Allah. Wes kok tak hapus ae kayak em. Ya Allah. Iya, ora. Oh, bocah dilotok. Iya, ya wes ae kok kayak ora tak rata save tak hapus ae ngono ae yo. Cono. Ya cuy, aku cuy. Ngono ae angel, mosok tebu anu. Kan mosok tebu hapus. Wah, aja nek iso aja yo. Tapi kira-kira wes ada tujuan untuk dilamar sampe pacarmu, Bro. Yo jenenge. Waduh. Ora jelas piye. Aja ngono, Mbak. Kene lho, saiki nek karo wong lanang yo, nek kowe kowe kan wong wedok yo. Sementing kowe siji. Itu kepastian, kadang yang mendung tanpa udan, wis kadang ditembung, kadang ora ana kepastian, iki kadang lara. Bu, monggo bajuke. Wedok kene mun. Tenan iku. Apa meneh wong wedok nek ora dihargai, mbiyen lali geblas nang Jogja. Si sore ning kono lho tak delek kono mengandeng lemari. Ganggu ae. Garang. Ganggu berduaan ae yo. Iya. Monggo baju Ibu 30 dapat 3. Di. Emang gak pengen delek kono. Gak berarti pacar mau nggih sak desa. Ya wong ndi? Aduh kok. Aduh. Jateng eh. Ndi Jateng. Barat. Aduh. Ah, lu kesempatan mah, Cing. Iya, kaduan. Kaduan kok. Wah. Eh. Nek kowe hubunganmu ora jelas yo. Nek iso i golek liyane lah. Golek sing enek-enek lah yo. Iya, sing enek-enek ae sing apa jenenge? Pasti-pasti ae. Oh, iki ndang kerja. Kowe wedokane yo gatel ae. Ndang kerja kono lho. Ah, nang kerja. Kok ngene iki lho, tawe ora kena nggo contoh, Mbak, yo ning kerja le. Eh iya paham. Lah pe, lah bose sapa? Kok ngakon yo? Heeh, wis ndang pacaran nek gak. Eh, iya yo. Wis udah ya. Heeh. Gue sih bebas, pacaran apa po? Kata-kata kanggo kowe iki. Rokok sampurna, rokok surya. Yeah. Ikuti alurnya, jalani prosesnya. Kadang Tuhan ini punya seribu cara untuk membuat kamu bahagia. Nek ambek wong lanang ra dihargai pasarem, pon Boyolali babasne Jogja. Mm. Yen awakmu ra dihargai, ya wis lah tinggalkan saja. Itu saja. Kata-kata buaya yang ini. Yo, astagfirullah. Ya udah ya, Mbak Dewi ya, selamat ya. Ya semoga langgeng sama pacarnya. Ingat kalau enggak jelas aku siap menunggumu. Woi, ndak gak. Ya. Sopo menembak? Berhasil apa ora kowe? Tapi angel. Angel. Golek sing goleki. Angel angel. Wis roto. Piye? Mangkat ning rawae. Dene sapa ngrangkune? Ngrangkune. Lho, lah kowe sing ngajari nok mbiyen? Plabemu iki. Dene gelem guru-guruku ya. Iya, mbiyen gowo. Iki nek mecok ya Allah aku rasa bayang lho. Apa tak cetak nang jero penak. Apa menah apa wong wedok ini iki. Ini iki buka aib penak. Ya makane kuwi aku mau tak ceplosno. Eh percuma le. Lah yo kanca nem Habib Habib ora dikei jopo sing mandi. Astagfirullahaladzim. Wah, Gus Laden, Gus Laden. Kit bos lho, Jo. Ana kita putih ini, Per. Eh, jinjing. Bola. Jinjing. Eh, ben nak buji. Bah. Baik. Atur bos, kok kono lho.
Dewi aku balik dulu ya. Ya oh, alah aku ya seneng ini kena di. Aku jarang udah mau nyatati. Di awas. Ini piroki. Wes. Wes kasih. Eh, suun mbak. Dan salim ke. Di. Dan salim. Ya, kita salim. Mbak. Dan salim. Salim kok terus. Ayo, balik dulu ya. Salim lah. Assalamualaikum. Oh, Jo, orang aku tempat. Jangan-jangan sih. Bubar kok kono. Oke, Cing. Iki syarat kondi. Oke, Cing. Level 5 bubar syaratnya kondi dukung 6, dukung rau ta. Ayo monggo, Mbak. Bu, monggo. Atos-atos. Nggih. Apa bos iki, Bos? Nggih. Tempene wis wurung tempene. Wurung. Nggih, malah kan atin atiku tapi loro ijaan. Sakarane tambenan iki, Mas. Apa, Bos? Halo. Ning ndi? Ono bos. Wah. Lah iki bocah loro aku nggawa wong loro iki anyul tok iki. Anyul. Loro. Apa Mbak? Iya, monggo menah ya, Mbak. Mbak. Salim. Salim. Ping 5. Bubar ya. Bubar. Yo, Salimna, tak ganteng. Salimna. Iki pira, Mbak? 2000. 2000. 2000. Dong telo 6 lho. Ora gedhek kene 2000. Jadi yo milih aku lho, biyen iki slawe, Mbak. Biyen. Karena aku urung lahir malah gak payu. Wes, Mbak. Oke, kan njak Salimna. Ya engko mau orang liwat kronone. Ya, monggo Salimna. Bila apa sih? Asem-asem. Jangan asem. Asem ya iki lho. Ambek kacang. Kacange sampun. Wes, ayo golek tempe yo. Loro tempe. Balur enak balur. Yo kan urung liwat rene. Ngomong di kamera lo. Cocok. Cocok. Lo ke kamera apa? Kak apa? Waduh, ini gue masak saiki, Mbak. Gak sisa tangga apa ya? Wah, sisa aku apa yang nganu ya? Semarang ya? Ya udah, gimpon Mbak, gak?
Ayo gelek rono. Ayo guys, pindang. Eh kuwi lho apa? Apa jenenge balur? Wes guys. Wes. Kalau kono. Iya bos, bos. Bos. Ruwet. Ternyata dia bisa ngomong. Iya, tidak hanya di apa diam saja. Kacau. Cari mulai ramai. Cari mulai ramai. Ayo, Mas. Tapi itu masuk mana? Kenapa? Kenapa? Ya diosok kuku. Semateng, Bu. Iki urung kenek, Bro. Kenek. Lah sak niki ape masak iki? Yo cekot. Minum sini. Atek esek, Bos. Lah pe sarapan eh, Bos. Pentol lah gua ganjel perut. Aku seneng esek, Bos. Kok gak seneng kok? Esek 3 mawon. Nah. Teko Bos anjing. Aku teko Bos. Yo iki ngombe esek. Lah engko lagi golek mangan, golek mangan. Eh golek mangane nek ono piye jane jero mong. Sithik nane kalau enak yo. Kene pe masak Bos, kok mangan Bos. Majere lesu. Apa pempet sik ae. Ngenteni engko kene masak ngono yo, wong masak ora nek pira wene paling setengah jam dadi wong masak ae lho. Rasa khawatir wis to warak-warak. Dinyano wong wetenge sak jek sak mene nok. Apa ora dimasakno bojomu mong. Eh ora menggadai bojomu kowe. Yo dosaan iki kon. Mau sarapan deh bos. Ya yuk wes. Sarapan apa mau bos deh? Biasa asem bos. Aduh, ya Allah. Rancok ya kamu. Dia pun tolong kamera bos. Ini ngokat piye gitu loh. Jalur bekas no bos bos. Ancok eh. Jalur itu. Eh pon mikir asa melok-melok gagas pon. Eh aripen ya Allah pon. Ah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Pat. Ya ampun. Eh patah. Kabok. Ya Allah. Jaler kabeh iki bos oleh. Dacokan pecat kabeh ngono. Rasa melok mergawe. Nek bos mbok garap koyo ngene, Pak. Ya Allah. Ya Allah, Anson. Eh, untungnya mi, ya Allah, untungnya nak apa nih pon? Gak mau, dah, gak mau gial. Untungnya mu, cok. Bos, lagi sore lele. Wah, tak pecat nih kok jam 11 lagi lo. Nggak tengah hari bos ini bos. Coba masak bos bagian ini bos. Ngombe sih, patah nih sih. Tamet. Kenapa lo bos? Ngombe sih. Lo banyak, wes dati malah bukan patah nih. Enggak tahu sih enggak masuk. Sadar enggak masuk. Wah, wis dadi mati pateni. Ya, saya urung dadi di sana. Ya, kita minum es dawet dulu ya. Dawet apa namanya, Bos ini? Es dawet nyano. Saiki iki jenenge es. Iki tau ngrasak lagi. Wis tau lah ngene. Ya karena ketika kamera nek ngomong shot. Wah! Atek ra kena kena potong. Eh, Bos, aku wis lumpuh kuwi. Ora ganjel-ganjel project ngono. Pecah ora tang ngontal ora dimasak mbok embe. Eh ora dimasakno iki bos aku. Ini iki lho. Ngene iki nek mangkat kerja mangan sik sarapan, mangan sik mangan sik. Wah dibungkusno sego pecel biji rambut bu era mbok pangan kok iki gaya nem lho. Kita merasakan dulu ini dawetnya ya guys ya. Iya enak ora. Nek ngombe jangan ngono bos, gak ketok seru bos. Diuyuk bos. Ah. Sawo krek. Diuyuk pak sing. Ya bos, seporsi ini gini. Nanti ini dapat ya? Iki ya? Itulah saya bu, seporsi. Wah, rame nih bos.
Eh patang cinta. Eh sorry bos, sorry bos. Sorry bos, sorry bos. Wah, ikut yo. Iyalah. Wes gantian ya. Dolo. Kene yang tengok. Eh. Aja disedo, disruput ae. Kerope, Bos. Nek oleh iki. Ben pemirsa ben ngerti no lho, Pon. Merasakan minuman ini gimana? Bagus ya, Bos. Apa bedanya, Bos? Ya, ini yang merah ngonten kok ora gunung. Hei, hei. Lu nyule lu nung. Hah. Piye rasane? Bos kayak kon meneng opo, Bos? Endi? Lah kayak es krim larang ya bukan meneng. Ya sudah guys, nanti dilanjutkan kembali ya. Lanjutan lagi, Pak Tadi sih.